padha magawene to. Tapi omong rambut lu kok sing arep neng dia apa ya ditarik lesing kowe. Lesing gundulmu. Rambut kok jeliwis tengah gak ana. Iki kakek mikir Bos Udin kowe lho, kadang pas gowo ge lho. DP. Ngece apa piye kowe? Yo ora, iki DP iki. Gawean apa timang. Makanya DP gue sebesar sekecil apapun namanya duit itu buat DP. Hah? Iku lo pintu nih. Gak ada matamu. Ya? Ya? Nah, ya. Tau. Ini ngapa Bang Rene-Rene ki? Aku dikongkon Mas Udin yang rumah ini kok. Kan orang tombayar utang sampean. Lah aku lo gak bayar tembe 6 bulan. Lah kok iso 6 bulan sampean gak gelem bayar? Saiki ngene sampean ngarep dombayar apa ora? Iki sapa iki gawa-gawa wong iki? Iki tentengku nyapa? Aku lho dikongkon Mas Udin. Sampean telat wis 6 bulan. Saiki intine ngene wae. Mayar bayar apa ora iki? Lah aku iki arep bayar. Terus kapan arep bayar? Yo kan aku tembe 6 bulan orang setahun lho. 6 bulan wis suwe kuwi. Saiki arep bayar apa ora? Lah aku ora ngene duit, ora ndek duit. Lek ngasih ora gelem bayar iki tak segel. Nah, tak segel. Tak lapone Hansip saiki juga. Wah, wah, aja disegel ngono wae kowe. Wes, wes. Segel aku mangun ngendi? Segel, segel. Segel, segel. Segel. Aku kudu kok masuk dino. Segel saiki. Ora usah macam-macam lho. Kok awas kowe. Nek kok sampe pengen ndang bayar. Enggak, oma aku enggak bakal segel. Segel, segel, segel. Aku ndi kok centeng delenganku. Kono, kono. Ceritake dhisik. Aku enggak ansur ditagih utang, aku enggak bayar. Wis enggak bayar. Aku kan mriyang enggak iso kerja perang-perang dino ki. Ya kuwi salah kuwi. Piye-piye lah jenenge tanggungan. Kuwi mak ya yo, ya harus dibayar. Piye meneh mau jenenge ngono kok ora kok bayar ki lho. Bawang anyes dong. Anyes. Walah alah. Ngono iso ndak golek sing anyes barang iki lho. Ngono ngono mbok wae.
ya, maaf ya, lagi di taman. Iya, iya, iya. Aku bodoh yang putih ini, yang jeruk apa-apa. Alah, hanya aku, Mayaki. Putih dikei barang kok dadak nawar. Rampung kan. Beres. Sekalian wis sisa rencanane cair iki. Ya yo lapor karo Bos Udin. Iya, Kang Bang Sadi. Foto cekrek laporke bali difoto. Laporke. Pokoke manungsa lek sampe urung bayar jar kayak gini, Bang. Tunggoni ya. Ora usah dikei toleransi maneh. Kurang ajar malah. Ngene. Komisi gampang. Bakso, bakso. Cilik bakso arep segede sepira? Sak ndas buta. Enak. Iya, kae. Pak tunggu ni wae. Arep odot sing gedhe sepira? Tak golekno. Air ngene iki. Lah nek price lebih angel meneh wong cerewet meneh, usil meneh, parakno nang aku. Modho-modho kaya mak ya ini. Ngomong wis pirang bulan rapok bayar. Pirang bulanan. Lah nek 6 bulan kuwi ya jenenge kono sing salah Mayas. Mosok sakit sampai 6 bulan ya rapok bayar ki ra mungkin. Ya kuwi salahmu dhewe. Ya aku kan jan bandel. Lah iya iki bandel ya aja kok salahno. Masalah aku dhewe. Tapi aku mangkel aja disita kan aku tangga bayar lah aku wis kerja. Berarti mamu disita. Heeh, disita kok aku manggone ndi? Manggone sampean apa? Kuwi main sita-sitaan. Heeh. Gak iso kuwi. Harus diselesaikan kuwi bayar kuwi. Ayo. Nanti siapa sih arep nyita omahku ki Maya? Ayo. Malah tapi kon gak wani. Dioceki sithik langsung mandek ngono kok ya. Karena aku ngejai awakmu to. Gampang lek karo aku ki. Wis rasa kuwatir. Perkara ngono ki cimpil. Aku lho proyek-proyek gede wis rampung kabeh kok. Masalah perkara wis bulan wingi 5. Proyek omah gedung tingkat 8 beres aku cak, gak usah khawatir. Beh, mantep ya berarti. Aku ki wong iki profesional lek kerja. Wong lek iso dijaluk apik-apik iso mangkat. Lho, ngapa iki omahku? Omahmu tak segel, makmu gak gelem bayar. Ngapa segel-segel iki omahku lho iki? Ya makmu ora gelem bayar. Lho, aja ngono kuwi sampean. Bocah makmu utang pirangane wulan aku. Lho kan kok sesa dibayar. Kapan bayare? Lho tak lho kon kita lebokne. Alor malah. Sampai